Sigra bala kang tumingal perang campa samya matali leratate tuleting godo kanyo anggung mangundoni ning madyaning marga catur dendha marga dalan catur papat dendha pambegalan kepethuk wujuding menungsa satriya gedhe dhuwur godhek mung simbar dodon jenggo ora medeni weh ladalah wangune iki klebu perangane wong Pandhawa 5 satriya pompong durung mati saka tanganku aja mati tanpa rencana wah panenggak Pandhawa Raden Warakudara mapan Paranyata Parisan yaksa saka negara ndi? Yuk. Tepungke Werkudara iki andane Gustiku Prabu Kusumadewa Nalendra ing negara Mider Putihan. Narapati Suca Permana. Mapan Paranyata Werkudara ngombaran. Dina saiki apik-apikan anating bae. Blakotang baris kuras bloko soto terus terang mundi apa kang dadi keparenge guruku Bapak Guru Begawan Semara Santo supaya ndadekke negara Ngamarta bumi angus pumpung dina saiki ana jalaran murcane jamu sekali masa doke mau tak anggap Pandhawa wis ora nduwe kekuatan daya pengapa jalaran jamu sekali masa doke mau pusaka gegebengane wong sak negara Ngamarta sak kawulane langap-langap waton ngucap umbara swara setitik tengik akeh gawe jeleh apa dadi gunemanmu pancen dina saiki negara Ngamarta lagi kelangan jamus kali masa dombo ning ndi alang wujude sapa wae kang bakal gawe tredhaing negara Ngamarta Warakudara kang bakal tameng dodo parat kowe edan nantang kelawan tumenggung Suca Permana wani karo aku Warakudara entek pedine mung karewarine maju apa ora ngarsa ora gadang mundur jangka bagus lena pangindamu gibeng dengkleh tabrak dong bantengan barat